C Gending tetap kelaterakan kawula muda Banjar Gondang kru Bambang Saipo Edo LA betul Kang Edo Mas Bambang Saipo kawula muda Banjar Gondang. Ini ganteng Dede Sanjan levok yo ben Nyojone Wis kelakon semene lah wase esnya rekoke jane
kuwatir siji wonge kuwi siji rejekine senajan slirane mbok tuwa tresnaku tak padha gelem dik bocah kuwi yo kenek kok. Ambek saibo iki lho. Pasar Turi ya. Tak suwun rino lan wengi. Ya, Cek, ana Pasar Turi. Moga-moga apa? Sakno, nono. Bisa kumpul kaya wingi-wingi taun nono pindana tak ateni nini engko cuke tresna bahasane dede ya mas dede ya mas katon tondi rimu wae andane kok mau mampir ya dik ya takano lawak guri ya Waalaikumsalam mas moh to injen